Assalamualaikum, Bapak. Bapak, aku untuk rapot, Pak. Waalaikumsalam. Dengarin sekolah sesuk wis mulai. Iya, Bapak, aku tanpa rapot, Pak. Tapi aku gak untuk juara, Pak. Gak apa-apa, Pak ya. Penting lah untuk rapot, sok ben munggah ngono wae, Pak ya. Rapotem golonge deloke wijine api-api telek-elek. Iku Bapak, iki tekongkon nanda tangani ngger kene lho Pak, tanda tangan ngger kene Pak. Biji kok suwidak kabeh 80 kok ora ono. Lah jarene Bu Guru iku gak apa-apa Bapak. Biji elek iku gak apa-apa. Biji elek itu tidak menunjang kesuksesan anak. Biji abang kabeh iki anggur ta apa? Karuan anggur abang pangan enak. Biji kok elek-elek. Bocah kakek nabenan kok apa lho redem sinau. Jarene Bu Guru iku orang tua tidak boleh mengamuk anak. Nek anake bijine elek. Iya nak bakatku sok ben melukis, tak dadi desainer, lamun dalam hal akademik bijiku elek-elek. Kene kuku gak usah ngamuk, Pak, gak usum, Pak. Saiki biji apik 90, 95, 100 iku gak usum. Penting iku bocah gelem belajar dan mau sekolah. Ngono Pak jare Bu Guru iku. Bocah kandhane angel, minggat kuwi lho. Loro minggat Habib kok apa gombahan kok kabeh. Bapak ibu piye lah? Bapak kok jahat? Anak bijine lah kok dikongkon